Riyoyot dan goreng kopi tani. Ojo percaya jaman saiki dak duwe blonjo nanggi parane. Ngono iku lak salah peno dewe. Ketelo diketok jemek wong wis tuwa dibojok keneh. Jalarane penuh dadi wong wedok sing kurang ngerti. Bener ra omonganmu nek saiki ayo sing rukun tuku sapu no tele iwan nek kuku kuneme tonggo undak-undak dadi kekeran. Wala esok ku
weteng kroso luwet tak enten kok kuro merene nunggu bapak kok remengan baik siknya ini satu Allah baik ngenteni panganan sing enak lumayan turagane murah panganan opo to sing enak ora liya lontong balap wono bro regane pu ora sepiro tapi sedep lan kuri rasane mangan pisan ta kok mesti embone pancen nyoto tur enak rasane tahuran satene antene kroso nyegerake ya kuwi lontong balap wono bromo ngenteni panganan sing enak lumayan tur regane murah panganan opo to sing enak ora liya lontong balap
Monggo. Jembatan. Kula mandhap blauran sing enggak saget, Pak. Saget. Jembatan merah, Pak, kale, Pak. Kaya anak kula, Pak. Saget, Bang. Kula terus tengah mau nten tunjungan saget, Pak. Mun sogok, mboten. Wong lek nten blauran mah mandhap blauran. Nggih, nggih. Kula mlampang etang gedhi menapa napa pun, Pak. Nggih. Monggo. Tangkat mawon nggih. Tangkat, Pak. Nuju dina minggu Surabaya cek ramene becak montor bemoh celiweran rono rene ayo numpak bemoh lancar sak kayae puter-puter kayone senenge bapak sopir bemo saja lego atine utut rokok kretek kebel-kebel neng lambene malah nyawang buri kebak momotane bemo dikas 14 gemrenggeng suarane bemone banter banget playune sajake koyo ngawang rasane tumadaan krungu swara wah napa ngene kok nggih oh dadi napa-napa kok Pak nah? Anu niku lho ban becak antarane ban becak sanes pak nah. Kenal pot biasa nih kenal pot buntu nih ngasih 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 semalam pun serok aset aku mau nih anak dikon suar cek nyarinya bimu mandek gegre lo kok kendel pak supir mau nih anak pulang wah belain kasep lo nih pak aset bimu bobrok ngaten pak di damel nih sabar nih ini gelombangnya anak nih gue tinggal isi nge aduh mati aku. Napa ini sing mati? Niku lo jebule meledos bane. Wah, belung gampange modon ngalek nyang bemoliane. Pak sopir melongo ngadet malang kere. Gemropok atine ngrasakno apa sih? Itu dah saya setor api buruk. Ger,
ono kutho Surabaya cing ojo tansah seneng lunga ake priyo keluyuran nyamar ngaku joko suke pisah ora bakal aku kena mas apus kromo nganggo bodo tansah eleng marang eleng poro ibu kawan bopo ake kang wis bukti pro putri sing kena citra lan kasiksa pancen nyonyoto kabeh mau mung tindak kang nesto aku biyen wis meh kena karo kilo, kumbang.